Kengenjang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbak Yu. Pengumuman kemarin tapi aku gak ngerti pemirsa. Makjah, Mbak Yun, iki kok mati lampu lho. Aku kok dek dewi. Dek, iki kok mati lampu ah? Iya Mbak, wis diumumno. Oh, pancen aku sing kurang info ora roh. Langsung gua gini pemirsa, biasanya santai-santai. Alah, nyetrika engko, ada ngecut nongko. Emang langsung sejak sarapan saane. Tapi ki aku ki kan melok apa pemirsa? Entry pemirsa. Iki ki anu pemirsa. Luancar Yunan. Tapi terkadang listrik mati. Dek niki sinyalnya ada. Tapi kuwi gak iso pemirsa. Ikut mati apa towere kuwi listriknya ya melok kene ya pemirsa ya. Terus melok maksudnya melok listrik sambung terus melok mati. Ini gak mudeng. Lah Intan, isu-isu dijak Bunda Dewi. Ya Yoyo. Mbak Intan tak jake ning ndi Dik, ning Koramil delok bal. Ben rame. Iya ndang. Mbak ya Yoyo. Mati lampu di jadwal. Jadi dengan pemberitahuan ada pengumuman sebelumnya ini, jadi sing maune nyantai-nyantai kaya aku ini, jadi isuk wis ndang sacet ndagake setrika, ndagake mbah-mbah, ndagake piye ngoten nggih pemirsa nggih. Semangat hari Selasa, semoga jenengan semua selalu diberikan hati yang bahagia. Kita awali dengan doa, semoga dimanapun kita berada selalu dalam lindungannya. Amin. Wangi nih bertidur renang nih ini loh pemirsa, tak gawani anduk wes tahan kok awak mulih saka nonton bola saka Koramil langsung hati nem wes bahagia iku mbani wes tak pepe ini loh. Ini salah nih, ini kok kleru pemirsa. Kok kene kene wes karek nyandak setrikonan nggih pemirsa. Setrika pemirsa. Lah itu. Lanjut setrika pemirsa nggih. Mumpung listriknya sebentar lagi. Katanya sekitar jam 9 jam 10. Iki langsung di kebut tenang pamanen jenengan untuk informasi jam 9 pagi listrik mati pasti jenengan wisu-wisu wis dagage ngecope nasi wis dagage setrika gagage opo iki ngoten ta pemirsa padha le jeneng ibu-ibu padha pokoke soalnya kok nek pamanes mati pet kan aku ngeringnone piye setrika anu semangat menyambut hari pagi ya pemirsa nggih.
lihat siaran bola nang Koramil karo bunda mau pemirsa. Mas pakaian hari-hari, pakaian kalau apa ya pemirsa, hari-hari ini wis disetrika mboten usah sampai walus mboten deh, aku biasa ya. Terkadang pas saya sakit pemirsa ya berhari-hari ini bar saka jemuran. Tapi kan nek pakai hanger kan mboten begitu lungset to pemirsa. Kuwi langsung tak lempiti, tak deleh ning bak iki. Engko nek pamane namun pun awake pun penak lagi tak setrikoni. Nek kadang wis awang-awangan males sepole nggih. Mboten tak setrika, tak lempiti tok wis. Kaos kesayangan Intan nih. Celana, ada yang minta nyepil. Saya tidak tahu pemirsa, ini dulu yang apa nek ngeklik ngoten niku teng aplikasi TikTok ki nganu Repa. Linknya garuh aku. Wae Repa tuku apik terus Intan, "Bu Ibu aku tumbasno celana sing kaya ngene Repa ku Ibu." Terus tolong Nduk Pak, klikno Nduk, Mbak Intan, bude gak roh mbok ndi panggone. Terus 4 hari kemudian kita teko. Enak banget pemirsa, bisa melar ngono lho. Nanti lanjut lagi nggih. Pakai payung. Gimana nganggo HP sing ndi lah? Oh iya, baru. Iya HP baru. Oh HP sing iki. Sini kan HP lama, maksud Intan ngono. Wis padha kawake ya. Lah di rumah lagi resik-resik to pemirsa. Kinara ki bingung. Tikus melok resik-resik tikus sing mau sampai Le Intan payungan. Ayo Le Intan payungi ya Le ya. Nggih. Kalau ke sana lihat. Dia mang listrik kok mati ki. Wes mati listriknya. Nek nggone Kinara gak ya, Bu? Apa Intan yang sebelah kene adik amben gak panasan? Bu nggone Kinara gak mati ya. Nggone Kinara gak panasan. Nggone Kinara gak mati. Iya, mbok ora fokus. Ya nggone Kinara listriknya nyala. Nggone Intan dimatikan sampai sehari. Makanya jam piro, Bu? Ya gak ngerti, Dok. Makanya jam piro gak ngerti. Lah payungi, Dok. Wadampret. Dipayungi Le Intan. Kinara panas. Panas. Ya panas ya. Jarene dikewer wedhuse dikewer nang ndi? Kae wedhus setan ka lho, Tan. Iya. Patak dikewer ning kono, Tan. Ada ya. Jauh nduk dikewer aku. Lah iki payunge. Wedi. Sek Tan sik. Buron kono ka lho. Wedhuse dikewer ning kono nduk. Piye kae lho? Nang sawah kono. Ya saya rana sik lihat wedhusnya ada apa ora ya. Lihat Mbik. Pak sing ngene lali. Mbah Tamiran. Mbah istirahat, Mbah. Sopo kuwi? Niki Kinara, Mbah. Kayak Mbah istirahat. Mbik, Mbah Mbik. Iya Mbik ya Mbik. Nyatan, wis sing nyeteng kapan ta? Ibu tak payungan. Lah kan mundur-mundur nang. Mundur-mundur ngene ya. Enggak apa-apa. Wis ngajak Mbik terus. Neng omah lagi resik-resik bener saya. Resik-resik terus ning amen ngajak madu niku terus tak nyepatong sepatone. Terus iku bumbi Bu. Iku lho, Dok. Oh, Ibu tak syuting ketok iki yo. Aku kok nek ngono ting. Lihat Mbik. Iya itu. Sing dua dikewer ning kono kuwi karek dua ning kono. Wes duduk ning kene ya, lihat ning kene ya. Stop Tan, jangan Tan. Yo di sini enggak ada. Oh Ibu. Ya wis jangan enggak Tan. Iku mbek Kinara kuwi. Bukan punya Mbah tadi. Oh punya Mbah tadi. Iya.
Aja cedak-cedak Bu ditundang Bu. Bu ditundang Bu, ditundang lo ya. Kinara mau turun. Tapi aja cedak-cedak ya, nanti ditundang kowe engko ya. Ya. Gak boleh cedak-cedak kowe engko. Tak njungokne kene ya Bu aku. Iya. Ambek tak syuting apa tak pateni iki? Ojo ya setengah. Iya. Sudah. Yeay. Kena coklat ki mang lo. Iku jenenge kambing. Dihitung 1. Tuh 2. Warnanya hitam semua. Hitam sama ini hitam ada putihnya ini. Iya, nah putih. Hitam. Bu tak syuting guys lho. Masih ya. Yuk. Aduh. Lah wong yo do resik-resik. Heeh. Bingung dhewe. Tikus. Ya apa Bu? Iya di sana ada tikus. Wes tak jak delok mbek ae sing karo Mbak Ida. Ngono lho Bu numpak motor aku wedi lho numpak motor. Mlaku ae aku. Diambil lagi godhong pelem. Sekali sik ya Tan ya. Heeh. Ora tak pateni kok. Aja ya Bu, aja pateni sik ya. Kalau guys, njupuk godhong Ibu karo Kinara guys. Njupuk godhong ape dikekno embi. Mbike Kinara ya ki ya. Mbike Mbah. Iya. Loh. Aja cedak-cedak Kin. Kowe engko ditundang. Ditundangi atine apa, Bu? Ditundang. Disonggol. Mbak. Dilepas carane dilepas nembok tuware engko kesendal awakmu. Disendal. Iya, itu. Nangis neh kowe engko ndinge ambek papa nangis no yo. Yo ora. Lah yo karo papa nangis no. Wes cukup godhong pelem nah Tan. Iya. Gantian Sik. Tan. Saya tak jupukno sabar, sabar. Sik yo. Ngomong wis nang kene. Sik yo, sik Kin. Sik sabar gong ki. Gong lagi ki. Sik. Wes, sudah. Sudah. Ki yo. Ayo, engko tak jupukno neh. Digandeng Tan. Ayo, pelan-pelan ya. Jauh, jarak jauh ae, jarak jauh. Jarak jauh ning kene stop. Kaseng kae yo melok. Hop. Aduh cedak-cedak. Wes nang kene. Kin. Ora usah cedak-cedak Kinara. Hop. Sudah, dilepas carane lah. Mau ojo cedak. Ojo atuh. Piye lah nek ngomong ojo cedak-cedak. Nyala Tan. Nyok godhonge Kin. Yus, resek ya. Dilepas. Nah, caranya dilepas itu. Nembok tuware. Engko nek ditarik kowe di sosor Kin. Disasari lak yo bebek. Iya. Bebek disosor. Apa ning dine iki? Jupuk godhong deh. Nyapa syuting Bu aku tak jupuk godhong neh. Nah Kin, godhong neh. Sudah. Nah ora godhonge gak. Kok dijiki nduk tekan omah? Ya ini punya kambing. Iya, Gak ini boleh kotor. rumputnya ditaruh sini. Kotor Kin, gak boleh dipegang itu.
Ih, sampean wae wakil. Iya, apa itu? Mbi ya, Apa itu? senengane Kinara ki mbi. Iya. Wes dimong lek Intan ya lho, ndelok embi. Iki omahe wong lho, kene Iya. di sana-sana lho. Mm-mm. Hah? Wes? Sudah? Sudah? Mm-mm. Oh, alah kicau Kinara. Cicau mania. Cicau mania ngono. Lah, kuwi baik apa to, Kin? Lah kayak mbak kesini. Mbah Tamiran. Payung. Payung. Wis tak gendong ngene, tak gendong ngene. Adike tak gendong ngene. Warnane putih ya. Kembang-kembang. Bui. Payungan. Iya, dekne wis ben dolanan. Wis tak mong ning kene wis. Iya, wis dimong. Ada pasire, sepatune nek pasire. Ana pasire. Engko dijiki mbae. Dijiki mbae kok. Ning dine le dicoplok. Sepatune dicoplok, gak boleh no. Delok tan, delok. Yang cekeli sik. Ki ngadeg, awak ngadeg. Delok dilepas. Kono Intan kok kono. Ya, kok kono sik. Kok kene ya? Iya. Sik delok diapakno iki. Sik aku tak mundur sik men. Enak semut. Loh, Kinara guys. Kenapa Bu sikile sakit? Kuburan semut. Kin. Terus pokoknya seputar ngomong ya pemirsa. Listrik mati gimana terus. Nama Kinara. Mbak, aku njaluk tulung, Mbak. Ewangi ringkes-ringkes iki engko karo Mak Ngatini. Jadi tak gawakno sing sesuatu sing sekirane Mbak Indah anu yo enek engko ndang kaos kaki, kaos tangan. Terus enek cup-cupan colokan 3. Ya sok. Sabar ya, Dok. Ayo gendong Mbah ya. Wis bar paling mamam nek resik-resik sepatu ayo. Apa kuwi? Nganunan wedhus. No, Ibu tak syuting guys Ya, karo. makasih ya, Dok. Sama-sama Ibu. Engko tak payung nona ya, yo. Sabar ya. Ojo didon wis siang. Wis wayahe bubuk, wayahe mimik susu bubuk. Ora wayahe didon iki. Tidoni apa lagi, Kin? Medun aja. Oh, alah medun. Pulang, Je. Digoleki papa lho blorot iki piye lho blorot. Ngono, Ma. Ketok lho, Dok. Ketok yo Kinarai. Wes tanpa tenis sik, Dok. Saatnya. Wah, ngantuk nggih. Wes ngene. Ndak pinter adik di payungi. Iki iso ngapa-ngap dari yang ngantuk lah. Wis nah ya, Iya. ndelok mbik nah ya. Iya lek Intan. Lho pinter adik di. Ya apa nang arane dipayungi. Kudu moh pemirsa ki mang takjak. Mulai. Iya. Wis nek kadung emosi Kinara ya ngono ku ya. Moh Mbah mbik wis siang nduk wis ngap-ngap. Kaya mimik cucu, wayahe Bubuk. bubuk. Pun enggak apa sih. Pedusnya dikewer. Wes sampai kono. Ngantuk ae, Nduk. Nggih. Kinara ngantuk. Ya Kinara ngono. Ndek delok gambar ki lho, gambar bayang-bayang ki lho. Oh, ya. Ancan ngono iki. Iya. Pancen dia ngono. Iya. Sik lek Intan tak syuting lek Intan. Tak Lek Intan- payung. Lho, lek Intan tak syuting. Heeh. Wes saya mlaku ke sana. Mantap. Mantap. Mantap kene ya. Gak liwat lurus. Itu. Oh, dia mah nek bayang-bayang warung kopi. Demikian nggih.
cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga rasa kita sembuh. Juang garis doa sembuh berikan momongan yang saleh-saleh. Mbok cak ning ndi, Nduk? Bersih. Awas hati-hati, awas. Nggih, Mak, monggo. Es. Cus.